sekedhik. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Nggih, amin, amin, amin. Monggo dilajengaken, Mbak. Selamat pagi dunia, moga hari ini baik-baik saja. Terima kasih Tuhan telah Engkau berikan negeri yang indah ini, tanah tumpah darah kami Indonesia. Nang lahan jagung wis waktunya panen. Nah, tapi ini sing duwe mbuh nang ndi urung katon. Nah, iki bareng sama Mbah sinten, Mbah? Jasri. Sama Mbah Jasri dhewean. Jadi hari ini kita ngrewangi, ning ngrewangi sak tekane wong ora pati. Aling ngrewangi sak bisane karena tidak pernah amet jagung. Kudu maju, Bu. Nah, iki carane amet jagung harusnya itu pakai senjata kayak ngon Mbah Jasri kae. Ini tidak pakai senjata. Peso. Nah, iki dibuka kene nih. Dibuka akek. Nah, angel nggih, Mbah. Nah, ini dibuka, atasnya dibuka, kemudian diturunkan set. Nah, kalau sudah ini dipegang ngon pokole diceklek. Nah, ngono kuwi karo muni bismillahirrahmanirrahim. Nah, iki dadine yang ini. Nah, lagi ini yang berikutnya dhuwure iki sing ana rambute iki ditarik tergedek. Tarik juga. Nah, ini diceklek. Karo ngon Mbah Jasri iki. Nah, ini karena umurnya ini sudah sangat tua, jadinya rada alot. Rada alot ki aling-aling buka. Nah, ini malahan ki wis sebagian gosok malah ki. Nih. Ini harusnya ini memang sudah terlalu lama. Udanan panasen kong ini. Terus aling amet dewek Mbah Jasri tadi ini. Nah, ini Bu, ini Pak Bu. Ini di zoom ke dekat ini. Nah, ini kan wis podo gosok. Tur ono monster bro. Ini nih ada monsternya tak udui. Ada monsternya. Jenengane kaya cepet ya ngarani. Cepet ya, Mbah? Oh, mencen ada hewannya, mesti tak udui, Bro. Ono hewane, mesti kewane ndi iki? Kewane ndi situ. Iki. Iki kewane ki ngene iki. Kita ora, Bu? Nih, sik. Nih. Nah, ono kewane kaya ngene, mergane ya ki wis ketuan panas kudanan, dadi nganti ono kewane seperti ini. Ini cepet orang nyokot. Nah, kita lanjut ke ini di situ. Wala lagi kering kayak nyong sini Bu. Nah, kering. Kita jalan lagi ke depan. Gini, kok ini batasnya gini berarti. Kita mulai lagi dari sini, semplekin dhuwure. Pak Daryono, aduh telat Pak Daryono. Wis oleh pirang-pirang kantong Kang. Kula wis oleh pirang-pirang kantong Kang. Aku muncul Pak Daryono. Ini Pak Daryononya muncul. Pinggir sawah muncul. Hilang mana itu? Ya ngisar wono. Berat ngapa? Daryono hilang maning tuh. Hilang. Hilang. Nah, itu hewannya itu seperti itu, Bro. Nah, ini
Nanti ana sing tukul barang. Nah, saiki kameramen ini gajal, Bro. Oh. Ana kae. Hah? Ireng-ireng kae. Oke, Wani. Piye ngarepe, Bu? Oh iki. Nah. Atas. Nggih. Atas. Kayaknya dia sekotak wae kan semaput ya. Dah, ora kuat ya tangan iki. Ternyata butuh perjuangan. Sedidik-sedidik. Ayo malah disemplak ngono anjir minduk gaweni. Nah, itu nek ngon simbahe kan pakai peso disokok ning ndubure. Ben gampang. Kan gampang. Kan gampil ya, Mbah. Nggih. Sing kotak-kotak. Sebenarnya karo biasa barang masalah itu. Wayahe pun pinten, Mbah? Pun gangsal. Oh, pun gangsal. Teng mriki sedanten. Nggih. Bangun pun kapak bangun iki pecah. Oh, wonten sing anu, Wonten sing pecah. wonten pecah. Pecah 3. Sing teng Boyolali udah anak sekawan ning kantor tunggal. Padahal pun ageng-ageng, Mbah. Mboten sing bajune sing gesang yo sing adi-adine ngeten iku Malah mboten nonton. nenten sedanten. Liyane pun sekolah TK ning mboten nenten untune. Nah, ini yang sudah diwadahi. Ini itu ada beberapa juga kantongan sama sana. Nah, kalau anaknya sing paling bontot. Lah nggih nika Mbah Murdan nggih kula pun kerja. Nggih, lah niki kan tasih sedereke Mbah Karsono. Nggih pun dangu mboten nonton nggih. Lho, oh tinggal Mbah Karsono. Nggih. Oh. Lah kok mboten kertas. Nggih Mbah Karsono sing mboten nonton dulu. Karene Mbah Niki nggih sangu, Mbah. Hah? Nggih sangu. Kok mbok empon. Ah, mboten napa-napa. Sekedhik. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Mugi-mugi jangan tambah begini. Nggih, amin, amin, amin. Monggo dilajengaken ya, Mbah. Nggih, nggih. Pak Daryono. Kuat. Ugu. Oh, Bagor. Nggih, nggih. Karena panjang umur. Amin, amin, amin. Nggih, monggo, Mbah. Amin. Oh, mendeti saking ngandhap Mas Daryono. Nggih, mendhet saking ngandhap. Nggih. Oh. Oh, nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih. Hilang niku, guys. Go, Pak Dar. Pinarang ngandhap. Bagi dunia, moga hari ini baik-baik saja. Terima kasih Tuhan telah Engkau berikan